Thank you.
Thank you.
ya kalau ora ngerti lho. Ora kudu ngono. Lah kok lah kok gua ngopak ngopak panggung kok ora tangane, Pak. Lah iya. Emang yo wis pas jote. Panggung wis pas iki tangane roso. Roso. Oh, jadi ora ngoten banjir mboten apa-apa. Apa adalah apa? Ya wis ana njenengan di sisi sampeyan wae njogat. Heeh. Dosa tukang ndamare njogat Mas. Iya, aku wedi kok. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Rayo terakhir. Thank you.